Lurah. Apa nih? Iki demo Pak Lurah wargane. Demo apa? Demo bantuan Covid. Oh. Arep penilra dhewe. Gak enek balane. Piye ki nggo terusan? Repot nggo. Ngejak sapa iki? Nang penilra dhewe ora iso ki nggo. Rono dhewe. Engko ndang kuwatirku gak deal. Wah. Enake piye ya iki? Ya apa rek? Gelem tak jalan lurah. Yo ayo, tapi wonge nang apa ora? Lah kuwi, Aku mau liwat to. Kayak wonge nang omah iki mau. tapi nggone Pak RT sik rek, ben diternomko. Yo, kono dan diparani. Yo wis ayo ngene Pak saiki. Ya wis, nanti parani. Ayo. Selamat sore. Dan cepet ah. Oh, sewen. Oh, lah itu. Oke, rene. Apa lek rame-rame ning ngene iki? Niki Pak RT enten perlu. Jujur Pak Lurah iki. Lah enak apa? Arep bahas dana bantuan Covid. Ya, ayo. Apa iki? Mbak mobil wae. Enek ta? Enak. Ya, ayo. Mangan iki kok mobil sowe iki. Iya, gitu. Sowe. Boleh, iki lagi teko mobil iki. Wah, apik tenan mobilmu. Sangar ya. Apik ya. Nek tumpahi ta iki? Bener iki. Bener plate iki jinyar iki. Ayo budal, tapi tak puter sih. Wes, dirupakno. Saiki wes kuat tok. Pokoknya tipe-tipe baru. Iya. Tipe baru. Ya, kuat ta iki. Wis numpak yo. Waduh, melu turu paling murah iki. Santai ya. Masa jak apa cangkeman iki? Pak Lurah. Assalamualaikum Pak Lurah. Pak Lurah. Assalamualaikum. Turu paling murah iki. Nggih, sinten niku? Turu Pak Lurah, wargane. Oh, nggih gedap. Gedap. Nggih.
Apa nih? Iki demo Pak Lurah wargane. Dia kenapa? Demo bantuan Covid. Oh. Nah. Ya, ini santai lah. Main santai kan? Bisa ini. Alhamdulillah. Ribon ini. Iki berarti demo Pak Lurah. Ribon apa? Bantuan Covid, pembuatan modal-modal demo. Oke. Ya, iya lele. Kok duran belum metu. Jangan kayak gue, terbekok aku. Hah? Lah pripun Pak Lurah? Warga-warga terusipun medal sedaya niki bantuane. Oh. Dari medal-medal dintos. Oh, ngoten to, Pak. Nggih. Niku mawon lho. Benjing kula usahaken ten negara, kula tangketaken ten Kecamatan Kabupaten Indonesia Raya, Indonesia balik ke atas ya. Nanti kalau ada kabar saya kabari lagi ya. Niki, saking RT pinten niki? Lalar niki. Warga-warga. Saking RT 700 RW kali 1 Pak Lurah. Oh, ngaten nggih. Nggih. Nggih benjing kula usahaken nggih. Nggih. Pasti nomor kula pendetaken nggih. Nggih, Pak Lurah. Matur nuwun nggih. Nggih. Banten perlu ten kecamatan niki. Nggih. Monggo, Pak. Dari ya, Loh. Benar. Nah. Iki wayahe kopi gak gelem maskeran.